Tragedi harta karun sing mambutai. Isu-isu nang Kedung Salam. Srengengene ijek isin-isin metu teka mburine Gunung Kawi. Tapi lambene gadul wis gak isu dijogo. Dekne mlayu nang pos kamling kaya wong dioyak asu gede. Nang kono, Gencik karo Cupliks ijek dancuk-dancukan merga rebutan korek sing jebul wis mati suwine. Hei Cik, Liks, geger gedencuk. Sanuki nemu barang gaib nang burine omahe Mbah Sontol. Bengok gadul karo ambegan sing hampir pedhot. Kencik sing lagi nyumit rokok tingwe langsung keselak kukus. Gaib matamu adul. Isu-isu wis nggare darah tinggi. Barang gaib apa? Paling yo kancute Mbah Sontol sing durung dikumbah 3 sasi. Duduk, Cuk. Iki kaya guji emas, mengkilap kaya jidate Pak Camat. Ayo ndelok. Wong telu mau mlayu nang kebon burine Mbah Sontol. Tekan kono, Sanuki wis ndeprok karo nduduki lemah nggone wit gedang kluthuk. Tenan, ana moncong keramik metu teka lemah. Warnane coklat emas-emasan kena sunar srengenge. Wah, iki fix peninggalan Majapahit iki. Deloken lekukane, iki duduk barang sembarangan. Jari Sanuki, karo mripate ijo ndelok kayangan dadi wong sugih dadakan. Kat suwe Pak Pok teko nggawa arit. Pak Pok iki wonge sok tau, dadi ngerasa kudu melu ngatur urusan donya. Hei, mandek kabeh. Iki tanahe Mbah Sontol, tapi sing nemu warga, dadi kudu dibagi adil. Ojo kragas dadi wong, aku dadi saksi sejarah. Jare Pak Pok sok bijak, padahal mripate yo melu keduten delok barang mau. Lagi asik-asikin duduk, moro-moro keprungu swara watuk sing garai bulu kuduk ngadek. Mbah Sontol metu teka mburi omah nggawa teken karo nyumet rokok klobot. Mripate sing wis lamur dipijek-pijekno ndelok bocah-bocah koplak iku. He, lambe-lambe bosok, lapo kowe kabeh padha ngrusak kebunku? Pitakone Mbah Sontol. Mbah, sampean sugih, Mbah. Iki lho nemu guci emas Majapahit. Bengok Sanuki semangat. Mbah Sontol nyedek, ndelok barang sing dinduduk Sanuki. Dumadaan, Mbah Sontol ngguyu lakak-lakak sampai untu palsune meh ujul. Jancok, guci emas dengkul muah. Iku septic tank lawas sing wis mampet 10 tahun kepungkur. Tak uruk lemah merga wis kebak tai. Koe nduduki tai, blok. Seketika, ambu sing maune gak kroso, moro-moro kaya mercon banting nyoko irung. Sanuki sing tangane wis kebletok lendut ireng, langsung mutah-mutah nang isanet gedang. Gadul karo Kencik melayu sipat kuping karo misu-misu sak kebonan.